ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangut kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Resi Jembawan kalilan ingkang wayah kula pun Gunadewa badhe nderek nyuwun pirsa sadangunipun kula mapan wonten ing Astana Gada Madana yektosipun tuwuh tandha pitaken ing atasipun kula menika putra saking Narendra Agung Ndarawati king menapa kok gesangipun Gunadewa binida kaliyan putra-putra Ndarawati sanesipun ketitik kula dipun papanaken wonten ing pakuburan mriki ingkang tebih saking kerameyan saha kamulyan Kanjeng Hyang. Astung para sidam karing bawana langgeng ululup Gunadewa. Aja luput kang dadi panramamu nduk anggep yen ramamu hambek ora adil lan uga dakya marang jeneng sira. Ya kanthi Gunadewa dipati marang rumeksa panggurane para lumandur iki. Yektine cara kang prayoga kang gembleng jiwamu lan imanmu. Merga dadi nom-noman sing dadi nom-noman sing becik kuwi kudu ngerti marang sejarah lan jelemi sarta ngurmati marang kang sumare pan ana ing kene kejaba saka kuwi Gunadewa yen uripmu mung kraton upamane urip ana ing kraton sing rina tansah ing kamulyan mesti wae ora bakal anggonmu mangan pahit kon satemah ora bisa lan dadi rasamu ora bisa wasti panyawangmu tanpa beda karo ramamu Sri Bathara Kresna biyen nalika isih timur isih bocah nganti muda tumaruna uga dipapanake ana kandangan supaya cedhak lan supaya karo panandange wong cilik gedhe rasa welas gedhe rasa welas marang para kawula bareng dadi panguwasa dadi ratu ingkang wicaksana ratu ngayomi marang para kawula dasih mula kang mangkono Gunadewa tampanen kanthi legawa lakon iki ngibarate pusaka utawa garan sira supaya besok landhep dadi rasaman ingkang pepedaman kanggo mulya pisangan kanggo mulya kawuling Ndarawati besok Gunadewa. Pametaring parsitaning sumantaka haniru tahat mudha ing marma kedah gung tan muruk yen ami hamaksa nang rumpaka poso kang tutur kang ketula
tinalaten rinuro lawan rire padanging asmito mrih padanging asmito aduh Kanjeng Hyang kadilu mampah wanci pangklong kepapak obor sewu satemah dados pandang tetrawangan ing dados manah sedaya pitutur piwucal maduka badhe kula gegem kinarya pepanetepi kaliyan anggen kula badhe netepi kaliyan darmaning agesang Kanjeng Hyang lakonono kanthi sabar ikhlas tindakno kanthi rasa ikhlas ora ana wong mulya tanpa rekoso ripalungguhan iki kowe nandur marang rekoso besuke mesti alam saisine bakal ngangkat kamulyanmu nggih Bambang Gunadewa karetane satriya wenuwe kang marti mring karetane satriya wenuwe kang marti mring kapring kautaman tan pekat mring pangestine Sorote pandam sumuluh hamadhangi jroning pasareyan ngenani wadana remu kalingan ngangrangan kang dadi panyawan sang Dyah Manah Semar ingkang prapo ning Astana Gada Madura aku ngaturake pambagi Panakrami Lurah Semar yen ora kleru kang dadi panyawangku ngaturaken panuwun iki Lurah Semar ingkang prapo ning Astana Gada Madura kula pun Semar aku ngaturake pambagi Panakrami Lurah Semar penemban inggih sang resi ndak tampa gawe bombong ngaturaken panuwun dening ngantos semanten sih kadarman lan pakurmatan ingkang dikaparingaken dumateng kula pun Semar mboten langkung salam taklim putra Narendra panembian karo Gediba 17 iya ndak tampa gawe bombong ngrasukaken tata basa ingkang ngaturaken kawilujengan Kyai salam kula inggih Ndara Gunadewa nadyanto jenengan niku putra Narendra parandiriyen karo Gediba 17 isih ngajeni ketitik nandukaken tata basa ingkang prayogi nuwun sewu Sang Resi Jembawan salam kula katur den sowan kula mriki menika dipun utus dening sesembahan kula Narendra Kreming Ndarawati Sri Kyai Semar sing ndok kersake apa palungguhan iki tek kraya-raya prapo ning Astana Gada awit kalepatanipun Sri Ndarawati nuwun sewu Sang Resi kaliyan putranipun sowan kula mriki menika dipun utus dening sesembahan kula Narendra wonten ing Ndarawati mriki ing atase anak ratu parandene malah dadi ingkang sepisan nyuwunaken pangapunten awit kalepatanipun Sri Ndarawati kadhawuhan amboyongi putranipun Gunadewa disamangke sareng sak lampah kula kondur dhateng Ndarawati kuburan mriki ing atase anak ratu parandene malah dadi guru kucine makap angka kalih kula kadhawuhan amboyongi Raden Gunadewa dinesamangke sareng sak lampah kula kondur dhateng Ndarawati timbalan ingkang dawuh ya tanpa lidah sinambung gayu kinalang mestine wis ngerti apa surasane Kyai Semar.
mundak dadi pengantian kali Rama Mundarawati kuwi nderek Kyai Badranaya kondur marang kraton ya kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh ya mboten langkung kula namung tanpa lidah sinambu kanthi yang wayah wis ngerti apa surasane Kyai Semar gawa ngati-ati aja nganti mundak dadi pengantian kali Rama Mundarawati kuwi nderek aja lali Badranaya kondur marang kraton men pengiran mayungi sak lakumu cah bagus kula kirang bali marang kraton Badranaya yang ingkang wayah nuwun pamit duga digawa ngati-ati aja nganti keri saben sikil mundangkat tanganmu ngrebyah aja lali ngagungake asmaning Gusti men pengiran mayungi sak lakumu cah bagus kula kirang bali marang kraton Badranaya nuwun pamit tenan yo nderekake wis kenceng nuwun pamit tenan yo nderekake wis kenceng tenan wiwit bayi nganti dewasa mapat wonten ing astana Gada Madana adoh saka wemarah lan ugi piwulangi wong wadon saka kamulyan kula trenyuh ning yen kula pikir anak Ratu Ndarawati sing nepata kramane nggih namung sampeyan Bambang Gunadewa Gada Madana adoh saka wemarah lan ugi piwulangi wong wadon saka kamulyan ning yen kula pikir anak Ratu Ndarawati sing genep tata kramane nggih namung sampeyan Bambang Gunadewa Gegono Marun tambahing pangus sira kawang mugi-mugi kula saged dados trana supados Kanjeng Rama Prabu boten nandhang piyayi apike kaya ngoten to enten inggih Kyai Semar sampeyan dimong kalih mbahmu mugi-mugi Resi Jembawan mapan wonten ing mriki supados Kanjeng Rama Prabu mboten sampeyan rina wengi diglowentah kalih agama digembleng kalian weda suci malah kabar sing kula tampa mong kalih mbah bisa ngapalake Jembawan mapan wonten ing mriki niku sampeyan rina wengi diglowentah kalih agama lan pendheng kaliyan Yai kaya mbah menika pancen malah kabar sing kula tampa sampeyan wis ewadene ana menungsa sing paning ngeloke wani ngina derajate Brahmana Kyai lan ugi pertapan sing menika dudu patrape menungsa ning patrape sono ning Kyai kaya mbah menika pancen wajib dipundi-pundi diaji-aji ewadene ana menungsa sing paning ngeloke pamingina derajate Brahmana Kyai lan ugi pertapan nika dudu patrape menungsa ning patrape sono niku senengan kula mila saking nika nggo kondur nggih menawi sampun 6 sasi sampeyan digembleng wonten ing Astana Gada Madana sampeyan kedah kondur merga kekuatane negara
niku men saya sentosa siji gumantung bela saya loro gumantung agama menawi sampun benjing duka jaman menapa wonten ing donya niki wis kahanane murak-marik ora cetha kedah kundur sing nggih gondelan kekari loro negara niku men saya sentosa siji mongko kula ngerti wonten pertapan astana gada wadana mriki sampeyan benjing duka jaman menapa kedonya niki wis kahanane ilmu suci uga rina wengi dituntun kaliyan delan mung pekari loro nenggayu daya kaliyan mindak sampeyan ora milah mongko kula ngerti wonten pertapan lan astana gada wadana mriki sampeyan ora wegah rekoso mapan wonten mriki dandani babakan ngilmu suci kudu nuwake pangorbanan dituntun kaliyan pendhita kiai kaya Mbah Ayu pancen apike kudu sampeyan ora milar saka merga nika biyen ya nate ndawake dhumateng para murid lan sampeyan ora wegah rekoso mapan negara niki dandani makapane para kiai kudu nuwake yen ana wong menungso ngina kiai lan pendhita pesantren kaya Mbah sing ngina karo negarane dhewe di pundi merga nika biyen ya nate ndawake dhumateng para murid lan santri-santrine merdikane negara niki lantaran fatmate para kiai ngoten nika yen ana wong menungso ngina kiai lan pondok pesantren niku tegese ngina karo negarane dhewe yo saranta wong ing dwara temo bare tinumpes panikwa panggo prayetno wah ladalah saranta wong ing dwara tiwas dak golek yo ning Karang Kadempel tinemune malah ketemu ana tinumpes panikwa menawi mboten lepat Mas kula menika Ndara Kartomarma yo pancen para nyoto Kiai Semar, Kiai Semar. Tiwas ndak golek yo ning Karang Kadempel tinemune malah ketemu ana ing kene. Pandhawa kae uripe mulya sarwa bejo rina wengi nampa nugraha saka Gusti pancen para nyoto. Merga pancen ya Kiai Semar tansah dituntun dening Kiai Semar Badrana manggi dumateng Semar mongko wis cetha lamun to kowe iki Pandhawa kae uripe mulya sarwa bejo mongko rina ramun para nugraha saka para santa Kurawa kudune merga pancen kule Kiai Semar Badrana tansah dituntun dening Kiai Semar Sari Pandhori Palungguhan iki wis ora kurang mongko wis cetha lamun to kowe iki ngamonge tanah mesti tetep mansing mongko kudune ramun para Pandhawa kleksana saka Kurawa marang kawudune antuk pangkrang sing butuhake pengayoman ki wong Ngastina. Mulane Palungsari niki anggori Palungguhan niki ora kurang sawijana apa pamane ndoyongi lawan panjenengan mesti tetep mandiring yen pancen Kiai Semar ngersakake wujude Sekar Leksana biru sing bakal wujudi. Sing butuhake pengayoman ki wong Ngastina. Mulane Palungguhan niki aku diutus dening Koko Prabu Duryudana amboyongi kelawan panjenenganmu. Yen pancen Kiai Semar ngersakake wujude Sekar Pudak Tunjung Biru aku sing bakal mujuti. Ayo tak boyong mboten saged padake Semar. Dene samangke kula lagi nglampahi tapa ngrame. Ya. Ngubengi jagenah isine isih ana kewajiban abot sing kula sangkul sing kula pikul. Mila nyuwun pangapunten menawi ayo tak boyong kula mboten purun. Jalur rudo paripeksa apa piye? Apa? Ngubengi jagat isine isih ana kewajiban abot sing kula sangkul sing kula pikul. Mila nyuwun pangapunten menawi dene samangke kula mboten purun. Jalur rudo paripeksa apa piye? Apa? Sambang Guna Dewa.
Bambang Gunadewa. Satrio ganteng kliwat ukur ning buri ning Satrio ganteng kliwat ukur jenenge Bambang ning buri nek buntute Bambang Gunadewa. Gunadewa kancane Gunawan Gunawan buntut. Aku ya nggawa buntut ning ora ning mburi, ning ngarep Gunadewa ki anak kowe sing jenenge Bambang Swaka. Dasar Pranyata para saka Kurawangger. Bambang Gunadewa. Gunadewa kancane Gunem karo Gunawan kae. Dasare kaca-kaca nomor 7 sing kelakuane langsung ning kaset. Gunadewa ki anak Ratu Ndarawati. Bola bali kowe para saka Kurawangger metu mesti gawe sing gawe amun nonton tontonan sing dasare kaca-kaca nomor 7 sing kelakuane kaya asu. Ah. Hey. Bambang Gunadewa ing atase kula menika namung gedhi bal 17 wong saudon saurupan ning sampeyan wanita jiwa raga anggenipun ngayomi dumateng Semar mendah kaya apa mareme pakmu duwe anak sing kaya ngoten niku.
kaya godhong tunjung netrane manut ndak umban aja. Nadyanto ning donya iki wanita digelar tur dasare akeh ingkang sulistya ing warna ning parandene ya mung panjenenganmu sing pinter ndodhok marang jantunge Samba. Mbak Yuhak Nyanowati. Apa Dimas? Aku wis marem, aku wis tentrem waton sumandhi kelawan slira wong ayu sing kaya godhong tunjung Nadyanto ndak umban aja. Nalar magepokan kelawan Nadyanto ning donya iki silah wanita digelar tur dasare ingkang sulistya ing warna ning sing jenenge wuta ya mung panjenenganmu sing pinter ndodhok marang ora nyawang sapa wae nanging kabeh mung kekejer anggone kepingin ngisep marang sari-sarining katresnan Mas. Tumrape Samba luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalikake siji sing wis nggegem marang jantung yen di Nadyanto kowe iki sikapan gembakon kelawan alur ning wis jaman lumrahe Ripalungguhan iki angger wong pepacangan kowe mesti sepuh sing putri kaya Ripalungguhan iki jenenge wuta. Katresnan kuwi ora apa-apa ya ora nyawang sapa wae nanging kabeh mung kekejer anggene kepingin ngisep marang sari-sarining katresnan sing kaya ngene ana sing nulak tumrape Samba luwih gampang tresnane wong wadon karo putrane nglalikake siji kang sing wis nggegem marang jantung ingkang tresna kelawan wanita sing wis kowe iki sikap pernah Mbak Yuku dhewe ning wis jaman lumrahe Ripalungguhan iki angger wong pepacangan kowe mesti sepuh sing putri kaya Ripalungguhan iki Samba. Ayo gandengen tanganku tengen. Ora apa-apa kok, Mbak. Mancing ning sono Palereman. Mboten Kakang, Bu. Ya semoga menawi mapan wonten ing sono Palereman menika kula sampun kulino ana sing nulat. Ya menika mapan wonten tengahing alas monggo kula trima sastra ngajeng menika sisih kulon menika wonten wujudipun watu manita sing luwih sepuh ya kuwi sing mendah kados pundi endahe lan mareme ngrasa raos kula menawi kula saged stilem kanthi abebantal sing nyengkir gading ageguling pentis kuning. Ayo gandengen tanganku tengen mancing ning sono Palereman. Mboten kakancen kaya mengkono. Menawi mapan wonten ing sono Palereman menika kula sampun kulino Ripalungguhan iki aku manut. Menika mapan wonten tengahing alas monggo kula trima sastra ngajeng menika sisih kulon menika wonten wujudipun watu gedhe. Aku mendak bakal indrai kider lan goleki sarining raos kula menawi kula saged supaya mlempahku bisa ngincupi abeban angin sing nyengkir gadis agri sarining pentis kuning satemah Samba marem entuk jatining pemarem ora perlu suwe-suwe cukup sak mareman bayang wis trima mengkono mung pisan ya nggih ayo Ripalungguhan iki aku manut ibarate bang kanggo semetrok gambar bondo arum teni praptalesan kumara. Aku dadi kumbang bakal kider lan kider goleki sarining kembang supaya aku bisa ngisep satemah angisep kapis sari-sarining kembang satemah Samba marem entuk jatining pemarem ora perlu suwe-suwe cukup sak mareman bayang wis trima. Anggone wong ingkang ngumbar lawan nesu datan meruh kelawan agama suci. Yektine marem ora kaya lumban asmara sing dudu kelawan pasangan ingkang sejati. Nadyanto kapernah dak yunira. Parandene malah kaya dadi nenggih sang Samba nggih ngendhaleni. Ibarate kaya laku ning gending wiwit saka cukur dawuh Paryanom minanggone wong ingkang ngumbar kawan nemen tur lan meruh nenggih sang Nyanowati
Sukmanira rame marem mangkono saya ngengsek dadi ayak-ayakan sing munggah berkelawan batangane kajeting karena sampun boten sronta nadyanto kapernah den sesekira sampak mangung karandene mangkono yen dadi balim-balan saya sesek ngendhaleni dupe wonten tengara tudung delantane ibarate kaya laku ning gending rebah kasulaya godres wujude kringet pawongan kekalih minggah Sri Katon mangkono katon mentur nenggih sang Haksnawati Sukmanira ilang mangkono saya ngangsek dadi ayak-ayakan munggah ing brebeg batan ditalarake karena sampun boten slompok isa ning dhuwur den sesekake sampak mangungkung mangkono balim-balan saya sesek ning dhuwur wae dupe wonten tengara tudung delantane Ndara Samba ki putrane Rebah Kasulaya godres wujude kringet pawongan kekalih mongko akeh papan-papan palereman ora larang parandene kok yo alane ngalang kaya mang enget sampeyan niku dudu wong saudon saurupaning putra Narendra Sukmaningrat Samba Dagang ning cak-cakan sampeyan tek kaya ngono mingkepo lambemu ngatasi Ndara Samba putrane Narendra yo ngalor ngidul kowe ngucap kaya ngono kuwi mergo ora nate ngrasake kaya apa dadi bocah nom mongko akeh papan-papan palereman sing larang parandene kok yo kowe mung kere kowe wong sekeng derajatmu apa pangkatmu apa paling wong saudon saurupaning putra Narendra wis dadi sumbering jagat yen nek cacahan sampeyan tek kaya ngono mingkepo lambemu sapa sing ngelekake dadi musuhe Samba wis lanjalan kula niku wong tuwa kowe ngucap wong tuwa niku yen ngerti anak putu kaya apa bocah enom sing patrape ora genah merong saka lajering kautaman kowe mung kere kowe wong syukur menawi saged derajatmu apa dewa dene mboten nyelikake wanita sampun mergo bejo lan rekoso swarga lan traka sing nyangga sampeyan lawan bangkem lambe sapa sing nyelikake dadi musuhe Samba kula niku wong tuwa niku yen ngerti anakku bocah enom sing patrape ora genah merong saka lajering kautaman kewajiban kula ngutaken syukur menawi saged ewa dene mboten saged nggih sampun mergo bejo lan rekoso swarga lan neraka sing nyangga sampeyan prangkem lambe oh ora kena tibane jemparing mbuh tibamu ayo lihat ora kena tibane jemparing mbuh tibamu kok tindak mriki mongko salebetipun Samba menika nedhen kawula kaliyan Kakang Haksnawati ingkang dipun kersakaken kados menapa ngersakaken raosaken kanikmatan Kakang Haksnawati kangge kembul tiyang kalih
cetha lamun to samba wuta karo menika kadang kula sepuh mongko bilger kakang guna dewa menungsa kikinantenan mutiara papat salebetipun samba menika akal moral lan rasa isih kakang mbok hak ngono ning nyatane patang perkara ingkang dipun kersakaken kados mula patrapmu kaya kewan menapa ngersakaken yen randuk lereni karma sing bakal ndok tampa besok dikembul dadi pengewan-ewan blangat-blangat atus cetha lamun to samba wuta karo kang mongko digelmu ki menungsa kikinantenan mutiara papat kaya ya kuwi agama ora ngandel ora percaya moral lan rasa isih Mbak Yu hak nyatane patang perkara pira ayo gunakake wong patrapmu kaya kewan yen ora nduk lereni karma sing bakal ndok tampa besok matimu yo dadi pengewan-ewan wong nganggo buku tak nyabdo kaya ngono iki ora ngandel ora percaya Mbak Yu hak Nyanawati ayo ronde kedua ayo kamar pamoring kamar amoring haneng nggih ingkang mapan aneng ereng-erenging gunung Sabalan ing wewengkon bumi Purwamadya ya negara Persia sakniki dadi Iran gunung ingkang putih memplak awit tinutup salju karana nyarengi mangsa adem barang dening kono ana tanduran ingkang dhuwur wolung depa haneng ingkang mapan aneng ereng-erenging gunung Sabalan sinawang ingkang dasari Purwamadya wae ya negara Persia sakniki percaya dadi tamba saliring lelara kayata gunung ingkang putih memplak awit bisa ngleksanake gulu karana nyarengi mangsa weteng ingkang mules barang dening kono ana tanduran ingkang uga ambeyen wolung depa becike tirta wit delima satemah nambahi greget olah sanggama sinawang endah dasari gumrandul wae ingkang den percaya dadi tamba saliring lelara kayata bisa ngewodake gulu ingkang ambane lenga kamba weteng ingkang mules wijining woh delima uga dadi tamba tumrape wong ambeyen ingkang nandhang cieker payudara kama satemah nambahi greget olah sanggama ingkang kendhang kapracundhang mawah ing kono ngalumpruk katan Garbedaya nenggih Nata Ndrawati Sri Bathara Kresna ingkang nampa sikuning dewa awujud Semar Ewadranaya ingkang awujud lenga ing cipta amung pasrah sumarah sumindhe mring pangiramba tumrape wong wadon sewu dosa kang sinandhang ker payudara dadak ana kailokan ketitik wit delima sangune kaya tancing gamulat mawah ing langsaning titah ngalumpruk mangkono wit delima ya ngucap anut lawan purwane kang kawara Kresna ingkang nampa sikuning dewa awujud Semar Badranaya ing cipta amung pasrah sumarah sumindhe pring pangeran handada sewu dosa kang sinandhang dadak ana kailokan ketitik wit delima semune kaya tancing gamulat panlangsaning titah mangkono wit delima ya ngucap anut lawan purbane kang kawasa
Sapodo tumiling angulat Stito met mindah kang larni Sapodo tumiling angulati midering taman Hanon Sekar Warasi Spito met mindah kang larni mengkoto kisana midering taman Nandyanto kowe ora Hanon Sekar Warasi wit wis bisa nyurasa isine batinmu ingkang kebak rasa mertobat kisana yektine manungsa kuwi dununge luput murka lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandangane titah nanging nadyan manungsa mesti kadunungan dosa waton nganti tumemen kowe ora mertobat nanging tulus wit lair batin nanggene nyuwun pangapura isine batinmu mesti wae rasa mertobat sipating Gusti ya kuwi welas asih bakal narbuka marang yektine manungsa kuwi dununge luput mulori palung duan iki sing kabeh mau pancen dadi sandangane gatekno kang dadi kandhaku nanging nadyan supaya mesti caryan dosa dadi rasamu anggone mertobat lan tulus lair batin anggene nyuwun pangapura mesti wae sipating Gusti ya kuwi welas asih bakal narbuka marang lawanging mertobat mulori palung duan iki aja sedih aja susah gatekno kang dadi kandhaku supaya bisa kascaryan kang dadi rasamu kisana kisana yakning talok ngerti langit bab perangane kang cinipta Gusti kang awujud tanduran kewan lan manungsa yen wit-witan kuwi butuhe mung urip mula urip ana alas ya gelem urip ana gunung ya ora ngresula buktine ora ana critane wit ngalih saka nggon yen ra dilih karo menungsane ngerti ya ewadene makhluk angka loro ya kuwi perangane kang cinipta Gusti kewan kuwi butuhe mung telu kang awujud ya kuwi urip mangan lan manungsa yen mangan tanpa butuhe mung urip tanpa digagas mula urip ana alas ya gelem urip sing ana wetenge ora ngresula apa meneh ora ana critane kewan ngalih ora minggir yen ra dulur apa dudu ponakan apa misanan ewadene makhluk angka loro ya kuwi kewan nanging lawan menungsa kuwi sangune gelem ya kuwi urip mangan sanggomo lan rasa pangrasa budi pikir mangan tanpa pitutuci pamrih supaya manungsa jiwane luhur lan karam gelem ngayomi marang kepaku wetenge makhluk klebu ngayomi kewan apa menang bab sanggomo kewan kuwi ora mikir kabeh dulur apa dudu ponakan apa misanan para kuwi sawangen kowe limo iki bolong dadi limo lamun menungsa kuwi sangune genep
Woe bolong dadi 55 yektine manungsa lan rasa pilasa limang perkara ya kuwi lakoni supaya manungsa semane luhur manembleng layomi marang pepadane makhluk hawa nafsu kayomi kewan lan tetanduran mring sesama kanthi nyisihake bondo kanggo diparingake ingkang butuhake para gage sawangen kowe ingkang limo iki bolong dadi 55 suci kanggo woe bolong dadi 55 yektine manungsa supaya nganti lali yen limang perkara sing nitahake ya kuwi urip ana sing uripe asmane supaya uripe manembah lawan Gusti dene urupe kanggo nafsu kane tabri poso dumadi mring sesama manungsa ana donya aja ngumbang hawa ning paringake kang ngayomi karo nafsune dhewe ngayomi lawan kewan tumuju buran lan ngayomi kelawan jagat sak isine nyuceni kelawan raga pikiran supaya tetep eling yen tumidak ana sing nitahake urip ana sing uripi lan supaya uripe bisa urip dene urupe kanggo ayune sagung semarekaden mula menungsa ana donya aja mung ngumbar hawa semuri sing pinter ngayomi karo nafsune dhewe ngayomi kelawan kewan tanduran lan ngayomi kelawan jagat sak isine wujute wit lima marandine kok bisa kandha tur kandhane kebak utama kowe tak aturi priksa ya wis aku jagat paribasane yektine mung bakal ngemis pangapura marang piyayi sing nate tak gawe tamu rasane ya kuwi Kyai Semar Badranaya yektine aku ki Ratu Ndarawati sing salah gawe ngapa karmane wujute wit lima parandene kok bisa ruwat panandhaku yen durung bisa antuk pangapurane Semar Badranaya ya wit lima gandeng kowe wis tulus ikhlas lila paribasane yek meremo kang dadi netramu ngemis pangapura marang piyayi sing gak iping Gusti tak kuwat panandhamu galih rasane muni ya kuwi Kyai Semar Badranaya yektine aku ki Ratu Ndarawati sing salah gawe napa karmane Gusti aku tangeh bisa ruwat panandhaku yen durung bisa antuk pangapurane Semar Badranaya gandeng kowe wis tulus ikhlas lila legawa meremo kang dadi netramu coba lantarane aku ning kabeh gak iping Gusti tak ruwat panandhamu galih kaya tresna lan pulih Ratu Ndarawati Duh Yayi Prabu ayiwa ngapurake panuwun dene panjenenganmu wit lima dadi lantaran aku ruwat saka manandhan ning pedaya apa wujudku bleger Ratu Ndarawati meneh lamun to durung bisa ngaup pepadane Kyai Semar nata kresna andika yen pancen kowe wit lima sing digdaya aku petukno karo Kyai Semar tak ngisop njaluk ngapura karo panjenengane ngaturake manuwun dene panjenenganmu wit lima dadi lantaran aku ruwat saka manandhan ning pedaya apa wujudku bleger Ratu Ndarawati meneh lamun to durung bisa ngaup pepadane Kyai Semar jagat kula kang mangkono yen pancen kowe wit lima sing digdaya aku petukno karo Kyai Semar tak ngisop njaluk ngapura karo panjenengane neng soroting surya meka lan gunung-gunung narsa madangi jagat tumungum paneng aku saking wong Kyai Semar aku njaluk ngapura neng soroting surya meka lan gunung-gunung sewu dosa lan kaluputan aku nyuwun pangapura ya Kyai Semar inggih kok gawah Kyai Semar aku njaluk ngapura derenge jenengan ngrangkul sikil kula
enten bocah sing kena diarani bocah sing pinter bagusi karo wong tuwa utawa burul walidain wonge lungguh teng mburimu apik bocah kae dosa lan kaluputan aku nyuwun pangapura ya Kuladewa inggih gawah sami ning saderenge jenengan ngrangkul sikil kula enten bocah sing kena diarani bocah sing pinter mbagusi karo wong tuwa utawa birul walidain ning wonge lungguh teng mburimu apik bocah kae saka kamulyan kawibawan kraton mangengerke kyai utawi pendhita bae si Gunadewa mapan wonten ing padepokan utawi pesantren Astana Gadamadana sampeyan sok yen mati kejaba ngenteni sapaate utusaning Gusti sing ning anak sampeyan bakal ngenteni sapaate bocah niki kamulyan kawibawan kraton mangengerke mateng kyai utawi pendhita bae si Gunadewa mapan wonten ing padepokan utawi pesantren Astana Gadamadana kowe ngelikake kelawan Ratu sampeyan sok yen mati kejaba ngenteni sapaate utusane Gusti sing pungkasan bakal ngenteni sapaate bocah niki kaya apa wasisa kaya apa lan uripe nyanding bondo dunya lan derajat pangkat rasane ora kena ditindak pewayangane ora gelem disalahke sing salah kowe ngelikake kelawan Ndrawati apa-apa njaluke menang njaluke diajeni kula boten mati ning kanthi lampahan menika sampeyan dadi mawas diri setiwasi kaya lan permati lan uripe nyanding gelem ngati-ati yen sampeyan kudu rasandung lakon kados ngeten iki sinuwun Harimurti ora gelem disalahke sing salah kudu wong liya apa-apa njaluke menang njaluke diajeni njaluke dihormati ning kanthi lelampahan menika sampeyan dadi mawas diri setiti ngati-ati lan permati wong niku geleme ngati-ati yen sampeyan kudu kesandung lelakon kados ngeten iki sinuwun Harimurti